Bu, ngene iki, Bu. Niki ajeng kula sukani tantangan, mengki kula hadiahi teko. Nggih. Iso. Nesot nang. Nggih. Nggih, mengki nek saged. Jawab gak dikek. Namung tempe niki tok leh kula nyukani. Nek saged mengki nganu kula sukani teko. Nggih. Teko ku jarek. Jarek. Eh, nganu sing anu Ibu Atom Ibu. Arep porong. Porong opo porong ngene. Biasanya jenengan nganu berbaca Al-Fatihah ini biasanya surat-surat napa Bu sing jenengan baca? Jangan lupa subscribe, like, komen, dan share di channel Gino Waloyo. Mantap. Oh iya. Ini sih dia, ini sih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang, selamat beraktivitas. Ya ini posisi di daerah Blimbing Sambirejo ini, Ler, mau ngobrol-ngobrol sama ibu-ibu, bagi-bagi tempe sama ibu-ibu ini, Ler. Nggih niki, Bu. Mriki, Bu. Nggih. Mriki, jenengan mau nganu pondok masak damel awak dereng? Nek diparingi yo masak tole. Niki nak kangge enjing pun lanas mengketane. Nggih. Ngeten niki nak nggih, niki pun siap di rebus niki. Niki lho dereng liwat. Oh. Nang ngerten pasar wis jajan sak. Pun biasa nganu goreng tempe Bu, jreng Bu. Wong tuwek ora ten. Oh, ben dinten. Ngeten niki damel awak nak jenengan kalih bapake napa kalih putra-putrane? Bapaknya putrane wong yo putune nggih kae Mas. Nah, loro ini iki koyo jek kurang ya Bu nak loro Ibu. Lah loro kurang nek wargane papa kurang Mas. Ngono ya Mas. Ngono e iki yo telu-telu sik e gak apa-apa ya yo. Nah, jeneng napa nggih nganu keluargane kathah? Kathah nggih kula niku Mas mbangun niku mumpuk dateng nek. Nggih, mboten nawon napa. Napa nyambat? Jenenge nyambat? Nggih. Oh. Lah sing nyambat damel tiyang pinten? Tiyang pitu. Tiyang pitu. Oh, tiyang pitu. Iki ya sing nyambat-nyambat iki lengke juga gur telu berarti nggih. Nggih. Ya kurang yo. Wis suka rela jenengan. Nggih. Niki nak jeneng kali asmane Mbak sinten? Jumi. Mbak Jumi. Niki sukani gangsal ngene iki pun cekam damel apa? Oh. Nganu garap napa Bu niki? Jagung. Meme jagung niku garap pawon. Pawon. Oh, nggih niki kali Bu Jumi nya. Niki kula sukani gangsal niki. Nggih, tur alhamdulillah rezeki. Niki nganu Bu? Panen nganu? Panen jagung. Niki mengke biasanya nonton YouTube mboten jenengan? Mboten nok Mas. Putrane. Kulo nonton. Oh, niki mengke mboten napa-napa nganu sukane putrane napa sedherek napa napa sing biasane nonton anu mengke ditonton di channel niku, Gino Waloyo niku. Anak wedok niki sing mukul. Lah nggih niku mengke mang sukane niki Dok, ono aku hari mlebu nang HP ngono. Oh, nggih. Nggih. Nah, jenengan sekawan ini cekap. Ya kok dong ngono apa ya? Limo yo. Waduh. Piye? Dadine gak mari. Nggih, mboten napa-napa. Nak jenengan nganu Bu? Dek njeng pun masak? Dereng. Teng peken langon iki. Nggih, nggih. Teng peken. Mboten teng peken langon sadian apa Bu? Ayam. Ayam potong. Ayam kampung. Oh, ayam kampung masih nganu sewu urip. Oh, sewu urip. Kalih Bu sinten iki? Gio. Bu Gio. Nggih, niki Bu. Dik tampi wae ya, Bu. Lah niki mengke ngeten iki mengke putrane nganu kan tulung Dok manganu kan nyaskrep kan nutul abang-abang ngeten. Anake lanang. Oh. Nembe mantuk kulo. Anu di masak. Foto situ tuh. Bu e sing ngene. Mas Yanto. Nak Bu e? Bu e iki ya. Mungkin ya kebanyakan dadi kasih. Mas aku. Mboten napa-napa.
Nah, buwe wargane buwe wargane gangsal mriku. Gangsal ya. Wargamu ra. Nggih. Warga oh. Oh iya. Heeh, ngene Dik, sukane 3 pencekap. Kira-kira Bu tenan mau napa? Kang ibu sinten iki? Bu Amin. Bu Parmin. Amin. Bu Amin. Bu Amin sadian apa iki? Parong. Oh, segohe. Wah, mantap iki. Heeh, nggih niki mengke damel wah-wah ngono. Oh, sampun. Mboten nama napa? Nggih. Mboten nama napa? Bapaknya rezeki. Heeh, rezeki yo. Heeh. Heeh, matur nuwun. Niki nganu mengke. Terus. Putrane biasane gadah HP napa jenenge? Wantenan. Oh. Wanten gadah. Nggih, niki mengke ditonton di channel Gino Waloyo niki mengke. Nah, Gino Waloyo. Nggih, mengke nganu nonton acarane kula. Kersane ngertos acarane napa-napa napa. Mengke nak remeng biasane dok. Biasane jam pinten sak-sake ngeten. Sak-sake ngeten jenengan buka mengke videone kula pun kata pun 600 lebih. Dadi mengke enten sing ngeten iki, enten sing teng dalan kali anak-anak, enten sing teng warunge kula. Ngeten iku mengke. Bagi-bagi duit. Mengdungake Bu insyaallah mengke nggih bagi-bagi duit. Mengdungake. Amin amin. Ya kok ngerti kaya Pak M wong. Lah ngene iku karep kula nggih ngene iku. Biasane sering nonton. Nggih lha iki kok nggih mboten nggih namung mireng-mireng. Oh, nang jreng sekawan cekap dereng. Pun. Tiga. Ing mboten napa-napa. Kali pisinen iki? Wisati. Wisati tapi niki anu. Ngeten iki mungkin nek mboten dik ndang dik goreng mungkin lamas. Sing nganjangi bojone kula ngeten niku. Bute kok ndang goreng ngono. Lah niki mengke nggih pun dadi niki. Nggih. Niki mengke nang ajeng ningali nganu acara niku kula mengke Bu. Niki mengke nganu kan dudu lah bang-bang biasane ngerti kayak scrap ngono. Nyascrap niku mengke dados langganane kula dadi mengke kula anggering ngupload video mengke kekiriman perkara ajeng dibuka napa mboten ngeten niku mengke nggih pun angsal kiriman ngeten lho terus-terusan ngeten niku ya oh bungane kuwi griyane sebelum niku anggit kula gang mriki wau sinten buwart yo buwart yo oh pasan sepuluh anu arah kembayanan nggih nak buwart niku ngono napa niku napa nggih se nganu suami istri mas saya nganu saya komplit kalau mengiyane iki berita iya makane niku oh ndak putar-putarane teng griya mboten sah rancak mboten sing setunggal teng Jakarta sing setunggal enten Mbak Endah Mbak Endah enten to Mbak Endah niku nggih pun keluarga kan pun oh kedah putra setunggal nggih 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 kula mireng teng berita niku kok teng kula nganu mriki ngeten. Ngeten lapangan niku sing rontok jero. Bu. Ngeten iki, Bu. Niki ajeng kula sukani tantangan mengke kula hadiahi teko. Nggih. Nek iso. Nek iso. Nggih. Nggih, mengke nek saged. Jawab gak dikek. Namung tempe niki tok leh kula nyukani. Nek saged mengke nganu kula sukani teko. Nggih. Teko ku cerek. Eh, nganu sing anu Ibu Atom Ibu. Arep porong. Porong kok porong ngene. Biasane jenengan nganu berbaca Al-Fatihah ini biasanya surat-surat napa Bu sing jenengan baca? Al-Fatihah. Oh, ngene niku mungkin namung angsal sabun. Nah, saged nggih, nak sing saged surat Al-A'la sabiki smaro bial ala niku angsal teko angsal porong. Oh, lha niku. Napa minyak goreng? Iya to, ngono. Heeh. Nganu sabihi sma rabbikal a'la. Wa fi hamdi. Mboten niku nak. Doa rukuk nih. Ambek ane. Sudu. Nggih. Nggih mboten napa-napa nganu. Habis Al-Fatihah biasanya baca surat Al-Ikhlas ndak apa-apa nanti saya kasih sabun. Kalau bisin tadi ki. Kio. Kio. Kio anak Bupainem. Namanya Bupainem. Kio. Kio itu kan suaminya. Aslinya Bupainem. Cepet juga tidak Bu Amin itu nyamana Bu Parni. Cepet goleane loh. Nggih nggih nggih. Ya, Bu Kio mau baca surat apa ini? Al-Ikhlas, Anas. Anas mawon. Nggih, mboten napa-napa. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim.
Kul a'udzu birabbinnas malikinnas ilahinnas min syarri waswasil khannas allati waswisu fi shudurinnas minal jinnati wan nas. Masyaallah, kali bugi ya, Bang, nggih. Nggih. Nah, Mbak, mau baca surat apa ini? Bebas nah. Al-Fatihah. Setelah Al-Fatihah. Bebas. Anas, walak, al-ikhlas mboten napa-napa nggih, bebas. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Masyaallah. Kalian Mbak sinten wae? Jumi. Mbak Jumiati. Nggih. Mbak Jumi napa Mbak Jumiati? Jumiati. Wis leresnya. Bu ajeng baca surat napa? Panjang napa pendek? Nggih, terserah jeneng yang teh sak apa jeneng. Nak panjang mengke kula tambahi mboten sabun tok. Aja kursi dawa. Aja nang kursi sama. Kita tambahi apa? Tak mau sama. Hanya kursi oke sudah. Nggih, mboten napa-napa mengke kula tambahi sunlight ngene ne. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Raduka walaitli ita sajama wa ta'aka rabuka wa makula walal akhiratu khairul laka minal ula wala sawfa yu'tika rabuka fatartu lam yajiduka yatiman fahawa baba jadaka dolang fahata baba jadaka ila fa'akna fa'ama yatiman falatakar fa'ama sa'ila falatanhar fa'ama binikmati rabika fakadis. Nah, insyaAllah kali busin dan mau Bisati. Bisati. Mungkin nak pas sholat ampun kesusu. Mungkin keplese-plese. Bu Ira dok panjang ya tak anu njeneng ajeng baca ayat kursi. Oh, nggih nggih nggih, kula pendek riyen. Nganu Bu, nganu Bu, mangenten Bu. Jangan lupa subscribe, like, komen dan share di channel Gina Waluyo ndang. Yang tiga dong, Bu. Apa lo? Jangan lupa subscribe, like, komen, dan share di channel Gina Waluyo. Mantap. Diulangi Bu ya, Bu. Bali wis tuwa lali. Kalau nganu kula mandu. Tuntuni. Jangan lupa subscribe, like, komen, dan share di channel Gina Waluyo. Mantap. Ya Bu. Mau nak dereng anu siram sini. Kersane. Lah nggih, kersane anu. Niki Bu rada panjang kalau tambah sanlek. Nggih. Ya yo gak isah-isah lho ya, Jum. Mau ngatus tok no ya. Nggih. Nggih. Nggih, enggak Bu. Monggo.